sekedap saya tak menyampaikan ucapan selamat datang kepada yang terhormat Bapak Dr. Subedjo MSI dari Widya Lawura, ahli utama Pemprov DKI Jakarta. Katuran selamat datang Sugeng Rawuh. Terima kasih atas kehadiran dan doa restunya. Monggo campur sari candra pesona. Rino pantaraning wengi Kandhangku lama minta andha nugroho manon saindenging nusantara kalis kudu rencana hayam tentrem ati makmur sengko tambangun negara. Terima kasih kami ucapkan kepada Bapak Kadis Penanggulangan Bencana DKI Jakarta atas doa restu dan sekaligus kami keluarga mengucapkan selamat jalan. Rino pantaraning wengi tanah kandhat kula meminta antuk nugroho yang makna saindenging nuswantara kalis kudu rencana ayo
tentrem adil makmur. Pinter, gak sah apik-apik lho. Taruhane Edi nyawa ning kene. sengko tambah ngonek koro Halo gandrung, gandrung marang kemakmuran. Sembahanku ingkang ketulung marang aku ora ana kaya ninanggung kejaba Gusti Allah kang Maha Agung. Sedulurku aja nganti kleru mung Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mung 5 wektu kanggo mrasta bongkar lan nafsu. Mohon sekawulasaning Gusti Gusti Allah sesembahanku rinten mung 5 wektu kanggo mrasta bongkar lan nafsu. Hey!
sedulur aku aja nganti kleru omong Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mung limang wektu kanggo brasta bongkar lan nepsu Sedulurku aja nganti kliru Gusti Allah sesembahanmu rinten lan dalu mung limang wektu kanggo mbrasta bongkar lan nepsu Hasbunallah wa ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim Gusti Allah sesembahanku ingkang ketulung marang aku ora ana daya linanggung kejaba Gusti Allah kanggo aku sedulurku aja nganti kleru mung Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mung limang wektu kanggo brasta bongkar lan nepsu Sedulurku aja nganti kliru Gusti Allah sesembahanku rinten lan dalu mung limang wektu kanggo
rindu mawon tenggaraning jore kongat guru paksa tetep kadya Os pandeseng korangga esti rakata Dwijo lelayu
wiwitane anderek sang peke priya bagus kang ulah budaya sowan menyang kutha gedhe Waktu apik. bendera terus kaya yung selendang kuning yang saking bukir. Biyen jane ngopo to Mas kok gak neng Jakarta terus? Napa, Mbak? Ngopo? Masalahe apa? Soalnya aku di perusahaan. Oh. Nek esuk ngono usaha pengen golek utangan ngono ki. Termasuk usahamu. Mana usaha ngono ki. Oh, terus kowe dadi mulih kampung. Dadi pengen oleh kampung karo cedak bojo. Tapi rasane ora nang Jakarta, rasane Jakarta, rasa. Heeh. Rasa rujuk aku. Aku ya iya Mas. Ojo. Kene sini aku malan. Ojo nang Jakarta. Bendoro kurang permono ing wasisa ngungrum angungrum marang bendoro dia sulis tio pijer ngencangake alis Apik men saiki. terus Biasa. no sesideman oi Garap halus. Emang karepe arep dapukan apa? men pisan-pisan rada kuwasa aku Lha kok takon ngalih yo ngalih tenan Emang karepe arep dapukan apa? wedi karo aku Wedi. Yo. Tak kira terus arep ngopo. yo luwe becik ngono kae Luwih becik patenan mati berpisahan. Sulistya Monggo Pak Yanto. Halo. Oh. Pak Yanto nayuk monggo. Lewat kincanging alisku
lagune wong do seneng-seneng. Iya. Dadi sing lanang wis tuwa. Heeh, sing wedok yo rada umur. Kok ora ijik enom. Ijik enom. Senak Rada peksan gitu. Atian wis lingsir yo swabu. Aku isih mampu memuaskan dirimu. Dirimu. Ngono kuwi ya. Apa kamu juga begitu? Iki lho sing nyanyi kene kok. Karena diriku menjadi anuku. Iki lho. Iki lho. Yading. Iku yading barang. Sini juga ada. Apakah bisa? Nah. Begini adanya. Bagus. Kendian. Urip ono tak gede Oke. Pokoknya seperti ini. Permintaan dari Saiful Hajat, Pak Sutaka dan Bu Purwanti. Kemarin begini, pokoknya lagu ini ngene iki lho, sing langgam yo langgam, sing nganggo ganggo mino barang, pokoknya seragenan yo digarap, Gunung Kidul yo digarap, apa-apa digarap. Nggih. Terus ya uangnya ya digarap. Digarap. Lah ngopo timbangane ora digarap? Lah ya, kaya aku ngene iki sing nggarap sapa? Ya nganggur. Lah nek kowe Mbak Teki digarap ya oke kan Wedok kayak nganggur. mumpung musim muda nek dipaculi bareng-bareng kan sempok iki Kok ya. dipaculi lho. Lah kan digarap Maksudnya digarap kuwi ya. Ajari. Ya. Iya. Oh, ngene iki iso bedake iki lho nek langgam ngene iki nek ngene iki. Nah, nek seraginan ki ngene iki lho. Wah, elah. Dangdut maksudnya. Kuwi kok petengmu enek enune lho. Gue beda ronggonku. Heeh.
Nek iki kabeh, nek iki rada bengung, beda kulit. Piye? Oh, beda. Nggonmu? Son apik tenan. Bu, hati-hati. Jalannya ada airnya. Udah dibersihin. Hati-hati, Ibu. Hati-hati. Nek sing nang mburi, nek sing ngarep barang. Monggo. Nanenan. Yo. Urip ono Oi. Permintaan saking Bapak Yanto. Pak Yanto pun dipun pinangkani setunggal. Jenang kula lali aja lali ali-ali niki sule kula aja dianggep sepele medeni suwe-suwe. kula mboten melu ali-ali tan sanggun deli yen dadi lara gelap sedih rinten dalu. Pak, pripun, Pak? Pripun? Dawuh. Oh, jenengan sak foto, Pak Pon. Ketok-ketoken kewala ngoten, Pak. Monggo. Ketok-ketokan kewala Ya, bagus. Terus nganti-anti. bagus. Terus lagi satu saja, ayo. Besok opo bakal bali. Betul, ya, nggak apa-apa, walaupun nggak Yen bali bejo kula. Alhamdulillah. Bapak siapa namanya, Bapak Pak? siapa? Sunarti. Pak Pak Sunarti. Sunarti. Alhamdulillah dapat apa, Ngalang Mas? juga, Gunung Kidul juga. Iya, Makasih. Ambil sepeda di belakang, Bapak. No semen, ya. Oh, semen. Go sepeda. Semen kini disingkat, Apa? metu semen ki tumin. Nah, kono Tumin. kae ana rumah sakit jeruk, kuwi disingkat tuh kono kae. Tuh kene macet. Tuh. Nek disingkat, nek metu semen ki tumin. Tumen. Lah kono ki rak ngarepe iki ki ana ana rumah sakit Ana rumah jeruk. sakit Heeh, jeruk. jenenge jeruk kuwi tuh kono kae mergo sing kono macet. Ruke kuwi mau ning ngendi? Ora nganggo. Ruke ning ndi? Ora nganggo. Lah nganggo kuwi mau kok. Kaya mall barang iki saiki nganggo diskon. Nganggo diskon. Nek tol ora. Weh, yo nganggo. Ya ora. Nganggo. Ditulis diskon mall. Nek kono diskon ora. Diskon apa ya? Anu tol iki bayar dhewe. Wingi bodo ono diskon. Lah iya. Ono mlebu jalan tol ono diskon. Wingi bodo. Dadi potongan kowe. Heeh. Potongan harga tol jenenge. Kae potongan harga tol.
Nah, nek sing mall kan diskon mall. Heeh. Berapa persen? Nek kuwi potongan tol. Kokean ale nulis gak cukup nggone. Gue diskon yo medeni ngono kuwi. Gak apa-apa. Malah mbayangke nggone pengendange. Ayo. Ayo, lanjutkan nggak apa-apa. Pak Jokowi mangke nyanyi nggih? Ya nanti dia. Saya senang lagu piano. Oh iya. Piano, mari main piano. Ya terus lagi Pak? Piano, mari main piano. Menyanyi diiringi piano. Iya. Hari diiringi piano, piano, mari main piano. Coba lagu yang lain Bapak, lagu yang lain Pak Jokowi. Siapa lagi? Apalagi Bapak, coba lagu yang lain lagi. Iya, coba. Umpama sliramu sekar melati, aku kumbangi Damsari. Luar biasa. Matur nuwun Pak Jokowi, matur sembah nuwun. Saya sangat. bisa, cuman salah kadang sama musik nggak pas. Oh gitu, iya. Lah, pengen nutuk tenan ini. Halo juga, makasih ya Bu. Wis. Ayo ngagem aliku. Ngagem jarene amai rupedo yen nganti tunggu wong seje jarene wis mong sapa edo Pokoke Mbak mumpung mirunggan wedale mumpung lenggah wonten Jakarta Mbah Kakung nenggani putrane hajatan Mbah Kung. ngantos boten nyare. Kula dugi mriki saka Saking- kampung le nggih Mbah. Saking bingae. Sehat Mas selalu Lando. pokoknya nggih. Nggih. Dan luar biasa. Pokoknya nanjake wedal Nggih. nenggani putune Keng nikahan. nggih, Sesuk alhamdulillah. muga-muga keenggal diparingi momongan. Amin, amin. Putra putri ingkang soleh lan solehah, Mbah. Amin, amin. Gek guyut. Alhamdulillah. Nggih, guyut. Tesih timur Guyut. kuat roso. Garpu lho Roso, rusak. Mas. Aku pas teko ki malah ngangkat Ngangkat apa? ngangkat gelas. Ngangkat gelas. Dipindah. kok. Ngangkat gelas, sak kira ngangkat kipas apa Ana piye. turan wedang mbok ning nguntahi kok ndek iki ngono. Oh, Kuwatir gemati. utah ning aku nggih. Nggih. Sak salaman sik, Mbak. Nggih. Nggih. Pokoke nek kondur sesuk kabar-kabar. Nggih. Perlune Nggih, perlune ajeng disangoni sop putrane kok. Pun anten riki to, Mbah? Oh, pun anten riki. Gek mriko sing nenggani sinten? Oh, kula peke mawon sing sepalih. apane? Omah. Kok iso mbok peki ketemu pirang perkara? Lah aku ki arep dikabarke bar gawe omah ki ora kena tak nggoni. Lah kok gak iso? Omah jangkrik. Lambene. Ya aku saya selalu ki Mbah guyonan, pokoke guyon. Kersane mboten sepaneng. Nggih.
Pilihanku mripat biru pamrih Sulistya ingkang waring takon isi ati Yo, jaiponge diuntirke Mas. Oh. Ayo, ayo. Chandra pesona Oh, he he. Sing sayu. Semong sopo Apa campur sarine? Apa campur sarine? Hah? Apa campur sarine? Chandra pesona. Ya pinter ya. Tenan pokoknya. Lah kayak ngantuk. Ibu ngantuk? Oh ngantuk. Bu Purwanti ngantuk. Ibu capek? Anu Mbak, Pripun? semalam Iya. bapak sama ibu mboten nyari Oh mboten sare. Saking bingahipun nggih Mas. saking bingahipun Nggih. sedulur-sedulur sing wonten sing wonten Gunung Kidul sami rawuh sedaya wonten Sami rawuh. mriki. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Derek bingah. Menika hajatipun Pak Taka Mas. Matur nuwun. Pokoke Alhamdulillah berkah. panjenenganipun tangga tepalih Magersari wonten mriki ugi dulur-dulur saking Gunung Kidul sangat-sangat luar biasa. Luar biasa. Nggih. Apa kae? Apa ki? Apa kae? Weh aku gah kalah nek kowe. Apa kae? Weh mengko. Apa? Kok Goleki. golek sik. Yo, Pinane. Pilihanku mripat biru lagunya dicampur-campur, Yes. lagunya komplit. Yo. Ugi konco Bapak Darmono yang kang landung ya. Yang dua yang Monggo Pak, beksana. ugi konco Pak Narmin.
Mbak Rum. Asik. Yen liwat aku kelingan buku kae biyen tak golek neng cagak gak tulisan warna apa tono kasih Bu Parwanti. Tubuh kae nyimpen wati wiwit biyen tumeka saiki tubuh kae kebak crita wanci dalu ati gagat trimo Jaminan kamu aku Rawo Jakarta kapan? tadi sore Oh, tadi tadi pagi tadi esok. Iya, tadi Iya, esok. tadi esok. Iya. Alhamdulillah. di sini campur-campur Mbak karena Oke. mantennya dua-duanya nggak bisa Oh, jawab nggak bisa Jawa. nggak bisa mau kan malah bosone yang pleketrot kayak gak Alhamdulillah Pak Taka ini balin jenengan loh Mas. Wah. Jenengan berarti ki wong iki tenan loh. Terkenal tenan loh Ya. Mas. Saged dipun timbali Pak Wah, Taka. Pak Sutaka ngali ibu menika nek kalih dasare piyantune ki tresna budaya. Nggih. Alhamdulillah bareng napa mirsani YouTube, Heeh. mirsani kula langsung pesen langsung. Oh pesen. Hah? Awakmu dijob. Dijawab aku. Ya Allah. Wah, wes. Ya mentolo kowe. Jare keluarga. Kowe karo Pak Taka jare cek Oh, sedulur. heeh. Nek dijob ya gelem. Ya gelem. Gelem. Wah. Kowe gak pekewo. Wis ora aku ra hitung-hitung langsung tak kon ngitung bise wae aku Oh ngono. ngono tenan. Ya, ora, Dadi manghitung. perjalananmu tok. Mangitung ongkose bis mawon Pak kalih. Heeh. Opae aku ya ngono. Lha kok opae kok malah madhep buri Wah, lho. nek ra opae kayak anak. Kudune wis gak hitung-hitungan Pak Taka. Tidak lupa mengucapkan Nggih. banyak terima kasih matur nuwun rawuhipun Pak Darwanto. Oh nggih, Pak Darwanto. Nggih. Sugeng lenggah menika. Rawuhipun Pak makili Pak Sutaka sekalian Nggih. Ibu Purwanti matur nuwun. Nggih. Yuk Mbak dirampungke bari kingko kek meneh. Catatan sajroning ati.
lenggahipun wonten sisih pundi, Pak? Menika mbok bilih tasih lenggah. Pak Darwanto. Pak Darwanto, Mobilnya monggo samangke ngersakaken lelagon. paring dawuh dumateng kula saking kanca-kanca Candra Pesona monggo. Nggih. Nggih. Monggo kasuwun majeng kemawon Pak paring dawuh. Darwanto. Pak Darwanto. Pak oh ditimbali Pak Jokowi. Pak Pak, Darwanto. medeni lho iki sing dawuh. Pak Darwanto, mari Jokowi. main. Lho kok mari main lho kok mbok padakne kancamu wae. Ayo. Sare, Pak Jokowi nyanyi piano no ya. Piano, mari main. Ayo. Yuk diteruske. Kowe lah tutup. Bar niki Pak Darwanto paring dawuh dipun sendikane lagune napa? Nggih. Bapak. Cadetan sajroning ati. Kedatan kuntur saya marakati. Aku kowe dadi garwa. Perkeleret nek kukup asmara. Matur sembah nuwun. Mas Dalan. Ternyata Pamintaku Mantos. enine situasi atut runtut tansah reruntungan. Ki suwantene almarhum Mbak Mantos. Ah. Ya. Nek suwantene sapa ya? Iwan Fales. Oh Iwan Fals mosok nyanyian. Suarane Mas Tejo. Suarane. Wow. Lah yo ora apa lho, nanggap lho Mas. Menang Ngegas lho. aku. Satu suara 50.000. Oh siap. Iso niroke pirang suara kowe? Wes pokoknya. Kemampuanmu tekan ngendi? Pun siap. Tak uji. 50.000 Mbak Kagum. Suwanten Pak Mantos, Pak Mantos. Pak Mantos. Nggih. Baleni Mas. Baleni, baleni. Dolet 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 dolololilo dolilo Pamintaku Seket Saya ketemu Pak Mantos nggih Pak nggih. Pak Mantos. Mas Tejo. Ini mas asito ase Aku gumun lho Mas karo kowe iki lho. Damkar tetep ra iso ngatasi. Terus suarane sapa ya Mas? Oh suarane Mas Kepyo. Mas Kepyo. Atut runtuk. Kaya ngapa ta sik tuntuni kaya ngapa? tansar tuntungan Mbah Nom, Mbah Nom. Mbah Nom. nyasarina sawengine Mbah Bardi. Mbah Bardi. Kedatan kengkang sarambut. Jare duitmu ilang, Mbah. Hilang duitku. Piro? Wah, piro-piro arep. Oh Jokowi. Jokowi ya. Ya saya kalau menyanyi bisa juga. Namanya aja suara dimintang, kalau udah dikasih dibayar 50.000. Tetap bisa bawa ya Pak ya? Ya. Iya. Tatan kinggang sarambut lamun atau caketeng ati. Iwan Fals. Oh, Iwan Fals bawa iso lho Mas. Yen cedak tansah mulat. Almarhum Didi Kempot. sito asih 100 ki mulai San. 100 Pak. 100 Pak. Ya rumangsaku le teliti men lho.
Kembali Bapak Mantos. Dereng Pak, tasih kathah lho Pak Swantri. Wis rampung. Wis rampung to. Pak mantep jare. Pak mantep. Endo memiamin tuno. Ayo barang ini mas, anak tapi wajib. Siapa? Pak Basio. Wah, wis ora sane. Lah Dek kok Ora apa-apa lho. Mas Tejo aja ya. Situ asepa. Suarane Mas Gendir urung. Mbak, nang kene iki nang daleme Pak Takai. Piye? Pripun? Lah mbok golek duit lho, wong nyuwara ngono we dibayar. Dibayar yo. Mbok kok ngono meneh? Wah aku tak nyuwara terus. Ngene iki betah rong dino aku nang kene iki. Ra muleh. Ya 1 hari untuk kita kembali ke keluarga. Ke Gunung Kidul ya Pak Jokowi ya. Iya, kita kunjungan pantai juga di sana. Oh kunjungan pantai. Pantai mana Pak Jokowi? Baron, Oh, Baron. Ukop, Indrayanti, dan lain-lain. Iya, dapat apa nanti? Sepeda lagi. Piano, mari main piano. Penyanyi diiringi piano. Ya ora semono kuwi wae Penari juga diparingi kado. piano. Oh, piano. Yo, setia tuh. Aku kang setyo satu. Wedin nganti saiki. Pokoknya kagungan niat, kagungan tekad, dan yang pertama, sing jelas sing dadek kiki ragat untuk putrinya. Bener ora? Bener. Arepon di tekad, arepon di niat nek ragat. Ora dadi. Nggih Mbak Kakung nggih. Yo niat dilambari ragat, ora kok landung. Ngopo? Kowe nek yo wis niat to ngragati anak to. Landung nganti kemaki. Hajatan 3 dino. Oke tamune ya. Sepisan semongko buahku. Lah kok iso semongko? Heeh, lah ping 3 aku wis ora mampu. Apa terus apa? Ciplukan. Ora pirsa piyayi kene ceplukan. Aneng yo ciplukan ora aneng. Ayo. Ayo. Mugianto berkahing widi. Lo.
Mbak Mun. Nggih. Dalemipun Gunung Kidul pundi, Pak? Kidulipun pundi, Pak? Ngung Lipar. Lipar. Nggih, pinarak teng Wonosari. Napa terminal lawas niku wonten omah anyar. Cate biru nika ngene kanca kula. Omahe sapa? Lho kancaku. Kidul jenengan. Omahmu saiki mewah ya, Mas ya. Mewah bet. Nggih mepet sawah. Tur yo omahku ki ora tek gawe ora dolan ning nggonku. Lah kok Tak buntuti kabeh. regane ngopo lho? Ora tak koyo pintu. Nek kanca dolan ora iso. Boros kopi kok. Kowe niki do seneng ngopi nek sore lebaran dolan kepiye? Aku anu pokoke tak ngirit saiki. Nan yo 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 yo. Mugianto berkahing bisa. Mbak Neneng, Dalem. nek kowe ora ngerti sebenarnya Pripun? Pak Sutaka itu di bidang pemadam kebakaran. Nggih. Neng ngono kuwi.